Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, Mbak Nunung mau spill XL7 Zeta Matic 2024, pemakaian 25, tangan pertama, platnya K, jarang ada. Ayo koco-koco sing butuh iso teko langsung showroom Pahala Jaya Motor Ketanen. Buka tiap hari dari jam 8 sampai jam 5 sore. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA di 082 225 07 3658. Iki jengene mau XL7 Zeta Matic 2024, pemakaian 25, dijual khusus kredit 200 apa loh ya? 220 juta. Kalau cash 225 juta, nego di tempat. XL7 Zeta Matic warnane ireng, elegan, gentileng, wis pokoke istimewa di kelasnya ya. Oh, wapik. Istimewa. Kita spill dalamnya. Peleknya udah dua warna ya. Wis kaya anyar pokoknya, daripada toko anyar, monggo iso teko langsung ning showroom Pahala. Kilometer baru 10.000. Suzuki terkenal wirite, tumpane yo penak, uasene duwingin. Mewah ya iki, jerone jebule wis ana anu. Dashboard wis ana apa iki jenenge? Lese kayu bawaan dari pabrik ya. Joknya warnanya hitam, AC duwingin pol. Monggo. Ini penampakan dari dalamnya. AC-ne double, oh ya, apa ora kepengin? Monggo kanca-kanca sing nek luar Jawa, tanggane dhewe, TKI TKI, ayo sing kepengin nyenengno keluargane, nanti bisa kredit dibantu Mbak Nunung sampai ACC. Ayo, cash tempo juga bisa ya. Nah, ini penampakan dari belakangnya, dada spoilernya. Padha ora pengen gantenge ngene, apik, istimewa. XL7 Matic. Ini penampakan belakangnya. Udah TV tadi ya. Wow, ini mah bagasine wabu meneh. Nggon ada beras, jeruk, ndok. Ono kabeh. Iki jengene kangane R3, jengene XL7. Udah dilengkapi dengan kamera belakang ya. Pokoknya tinggal pakai, super istimewa. XL7 Zeta 2024 Matic. Bane iki lho syutingnya. Oh, bane kuat ngene, peleke ya nyaris baru. Dua warna, ban serep belum turun. Monggo kanca-kanca sing butuh ayo teko ning showroom Pahala. Dilarisi. Mobile apik, rak kecewa. Tumpakane ya enak iki. Monggo, 2024 pemakaian 2025. Harganya 220 juta khusus kredit, 225 juta cash, nego di tempat. Monggo mampir jagong ngombe kopi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau spill Xpander Exceed manual 2018, kilometer rendah, tangan pertama, warnanya putih skincarean. Kamote RKT, tumpakane mentul-mentul. Nek ora apik aja dibayar, kanca. Iki tumpakane paling penak di kelasnya. Ini dijual khusus kredit 205 juta, kalau cash 210 juta, nego di tempat. Neng kene iki buka tiap hari dari jam 8 sampai jam 5. Sing kepengen tanya-tanya bisa langsung WA ya 082 225 07 3658. Kita spill dalamnya, monggo. Nah ya, dalamnya ruwesik, wapik, wes TV, setire jeruk purut ya. Rangah-rangah, kilometer baru 55.000. Kunci double. Ayo, spion iso nutup dhewe. Joke wis coveran. Enake pol, Mak. Nek ra percaya buktekno rene, monggo. Sing kepengin kredit, ayo ndang rene, syaratnya paling gampang KTP, KTP suami istri, KK, rekening tumpi pajak bangunan, rekening buku tabungan BCA. Ini double, mewah banget ya. Monggo mas-mas, mbak-mbak, pak mae yo sing kepengin yen kena keluargane, sing pengen tukar tambah, monggo satset dan rene. Exit 2018. Harganya super terjangkau. Nah ya. Mobil nek mewah iki ya ana nggon ngene iki, ndok ana, beras ana, jeruk ana. Iki nek nggone kene iki nggon dongkrak. Nek mobil mewah iku nggone nek nggone pinggir, ha. Xpander Exit manual 2018, manual dijual khusus kredit 205, kalau cash 210 juta, nego di tempat. Mobilnya jaminan istimewa. Nek elek aja dibayar, Mak. Wapik. Warnane yo favorit, putih skincarean, kamote RT, tumpakane mantul-mantul. Kanca-kanca sing kepengin tukar tambah, monggo teko ning showroom. Jadi padha iso ndeloki mobil. Aku ndelok mobilnya sampean, jenengan ndeloki mobilku. Monggo, insyaallah akeh sing cocok. Wis ngono wae. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ki mau review, mau spill Avanza lampu tumpuk mata sipit ya, jarang ada, warnanya putih skincarean, kamote RT, plate K, tangan pertama. Wingi ana bablas tanggane, iki ana meneh. Sapa wingi sing golek, Mbak Nunung lali wis, pokoke sing ngerti, sing kepengin ndang teko ning showroom Pahala, buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA 082 225 07 3658. Ki Grand New Avanza lampu sipit manual 2019 dijual khusus kredit 170 juta, kalau cash 175 juta, nego di tempat. Kita spill dalamnya ya, kita intip dalamnya mewah banget. Udah sarung jokan. Kuncinya double. Oh, istimewa, udah TV, airbag, AC-ne super dingin. Padha ora kepengen, Mak? Apike ngene. Pokoke sing kepengen yo ndang satset, aja engko nek wis payu takok ana neh, Mbak. Waduh, bingung Mbak Nunung nek jawab, masalah Mbak Nunung gak iso gawe. Dadi kudune satset yuk. Monggo. Iki mobile natap ya iku. Hasilnya double. Monggo. Sarung joke mewah ya, hitam. Bagasine luas. Grand New Avanza lampu tumpuk. Wis ora metu, ya ora ana. Tipe G, ganteng. Nek celiri-celirite bagasine ya Bu. Cok kono lho ya, luas. Ya, mobile. Monggo sing ngersake ndang teko ning showroom Pahala. Iki jarang ana. Mbak Nunung duwe loro ya. Warnane sing siji ireng 2021 juga platnya K, tangan pertama. Iki putih skincarean. Harga terjangkau 170 juta khusus kredit, 175 juta nego di tempat. Bile apik. Wes ganteng pokoknya ah. Iki siap tukar tambah ya iso, cash tempo juga bisa. Ayo TKI sing butuh langsung merapat ning showroom Pahala Jaya Motor. Buka los tiap hari sampai malam. Iso cash kredit tukar tambah, cash tempo tambah bunga. Wes ngono wae, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini Mbak Nunung mau spill Agya G TRD Sportivo Matic 2016, warna favorit putih skincarean, plate K, tangan pertama dari baru, istimewa dibandingno Mbak Nunung wani, pokoknya jaminan wapik, nek elek aja dibayar. Ini dijual khusus kredit 110 juta, kalau cash 115 juta, nego di tempat. Ayo mak, ayo satset selak payuh. Wingi urung sempet review langsung bablas tanggane iki, pumpung ana anget-anget, monggo ndang teko ning showroom Pahala. Kita spill dalamnya ya. Yuk. Nah, ini dalemannya. Walaupun tahunnya tua tapi mobilnya istimewa. Matic, dah TV, Setire jeruk purut ya. Nek elik tenan aja dibayar, Mak. Apik. Percaya karo Mbak Nunung. Kilometer baru 70.000, kunci double. Buku servis ada, lengkap pokoknya. Monggo. Nah, wis cover jokan ya. Pokoknya tinggal pakai iki. Isine iki Pertalite tuh ya, apik. Ayo, Mak, monggo dilarisi. Ini bisa cash loh, Mak. Iso kredit, iso cash tempo tanpa bunga. Ini penampakan dari belakang. Penampakan dari belakang. Ini tipe tertinggi ya, TRDS. Jadi tipe tertinggi ku wis ana body kit-e. Iki body kit asli bawaan dari pabrik. Ya, bagasinya longgar, wirite pol, pajeke murah. Tumpakane penak, wasene dingin. Oh ya. Ban serepe. Monggo Mase, Mbake, Pake, Make yo sing kepengin nyenengno keluargane ndang teko ning showroom. Agya G TRD Sportivo Matic 2016, platnya K, tangan pertama, dijual khusus kredit 110 juta. Kalau cash 115 juta nego di tempat. Jaminan nek mobil elik pokoke aja dibayar apa duwite balik. Istimewa, monggo. Ban-bane kuandel. Pokoknya ora mikir genti nek dienggo dhewe. Ya, penampakan dari depan. Ayo, Mak. Dilarisi. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau spill Honda Brio E Barong Matic 2024, warna favorit putih skincarean, plate K. Jarang ono. Nah, iki mobile apik, istimewa, tangan pertama. Ini dijual khusus kredit 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Ayo kanca-kanca sing kepengin iso teko langsung ning showroom Pahala. Iki buka tiap hari ya, dari jam 8 sampai malam. Yang pengen tanya-tanya, minta gambar atau apa, bisa langsung WA Mbak Nunung di 082 225 07 3658. Nggone iki Desa Cebolek Kidul, RT 3 RW 3, sebelah Pondok Linaya Putri. Kita spill dalamnya. Nah, mobilnya apik loh. Iki penampakan dari dalamnya. Joke ireng, nek mobil terbaru Brio iki joke ireng ya. Iki sono tombol setire, kuncinya double. Apik, matic. Wingi Mbak Nunung urung sempet review wis do payu. Iki pumpung Mbak Nunung sempet, ayo ndang moro ning gone showroom ya. Monggo. Bisa cash, kredit, tukar tambah. Ayo bolo-bolo TKI sing kepengin nyenengno keluargane, bojone, monggo lho. Mumpung ada pilihan, Agya ada, Brio ada. Matic iki bulannya 9 2024. Harga khusus kredit 175 juta, kalau cash 180 juta nego di tempat. Nah, ini penampakan dari belakang. Ya, apik. Monggo. Pokoknya ingat mobil bekas, ingat Mbak Nunung. Lah nomornya dadi siji ya, 082 225 07 3658. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau spill Honda Brio E manual 2024, platnya K, warna terfavorit ya hijau. Monggo kanca-kanca sing kepengin ning kene iso pilihan cash, kredit, tukar tambah, cash tempo tanpa bunga. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA di 082 225 07 3658. Ini dijual khusus kredit 160 juta, kalau cash 165 juta nego di tempat. Nggone Mbak Nunung iki nek nggone Desa Cebolek RT 3 RW 3 sebelah Pondok Al Inayah Putri. Ayo bolo-bolo TKI. Monggo mampir nek nggone showroom Mbak Nunung. Kita spill dalamnya ya. Aja kuatir tuku mobil ning kene iki, jaminan mobilnya ya apik, plate lokal. Jualnya kualitas. Monggo ya, penampakan dari dalamnya. Mobil nek anyar sing tahun apa nom Brio iki joke warnane ireng, tombol setir udah TV, wis pokoknya tinggal pakai ya. Mobile wirite pol, pajeke murah, tahune nom. Peleknya udah dua warna ya. AC-nya super dingin, oh longgar. Ayo, Mak, daripada do tuku PCX, mending tuku Brio. So rame-rame, ora kodanan, duwingin AC-ne. Ini penampakan dari belakangnya. Iki jengene terbaru ya iki. Mbak Nunung wingi duwe telu langsung bablas tanggane iki, pumpung teko ayo ndang sacet selak payu. Brio E manual 2024. Plate K. Oh. Monggo. Ini dijual mau ya, harga kredit 160 juta, kalau cash 165 juta, nego di tempat. Brio E Barong 2024. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau spill Agya terbaru, Agya G Matic 2024, lampu LED, platnya K, warna putih skincarean. Ini dijual khusus kredit 155 juta, kalau cash 160 juta, nego di tempat. Yang pengen tanya-tanya bisa WA langsung Mbak Nunung ya, 082 225 07 3658. Buka tiap hari dari jam 8 sampai malam. Lah, gone Mbak Nunung iki bener tengah desa tapi nyata. Iki di Desa Cebolek Kidul, RT 3 RW 3, sebelah Pondok Al Inayah Putri. Pajak baru ya. Monggo sengersake, metik jarang ada. Mbak Nunung punya dua, yang kepengen sacet ndang rene. Nah, kanggo kanca-kanca TKI sing kepengin monggo langsung wae, ora usah hewah-hewah. Sing apa nampani telepon, bales WA, yo Mbak Nunung. Ayo dilarisi, kita spill dalamnya. Monggo. Ya. Nah, ini dalemannya. Kuncinya double ya, udah keyless, udah pakai tombol setir. Monggo, TV, joknya nyaris baru, Matic 2024. Apik mobile, istimewa ya. Wasene ya duwingin. Jarang ada pokoknya. Ini penampakan dari belakangnya. Agya G Matic 2024. Penampakan dari bagasinya longgar ya. Bila apik, istimewa. Yuk konco-konco teko neng nggone showroom Pahala Jaya Motor. Pajak baru, mobil baru, taune Polnum. Agya G Matic 2024. Ayo TKI sing pengen nyenengno keluargane, ra usah ngenteni mulih. Duwite kurang iso kredit, ya iso cash tempo. Matur suwun.